Gawe kena wastu silat miring bang jagat karana siran tondo gawe sisaning bisono. Tono sinaunan lopo estu master santun lampahing Buddha jirantur tutur. Katelo tulung-tulat mirlabden paradya. Wini suda traingkang dina madya pinardita ming nalata mangke tekap wasaran gupita tan wonten geng pralambang matumpa-tumpa marwa panggung marang sawijadilin luweh dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang srangga ing Pratiwi kirasonganing akasa kinapiting samudra raja samyanggana raras nanging dalan kadya ingkang ginupeting dalu samangke yakti ingkang sinebat Gumelaring negari Ngamarta ya negari Ngendraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura. Awatesna kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tananduk kalih nadyan seutan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir Jinawi Gemah Ripah Kerta tur Raharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek sae kakabdi karya luhuring sapa nusala negari. Duh negari Ngendraprasta winastan negara ingkang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukusit dru tancepe adoh marang kuncarane dru tancepe adoh marang kuncarane mira datana mumpuk kalamun ngwong tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah senento ingkang jumeneng nata ngambek bau dendha Anyakrawati yakti ajejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma ya Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Sadru. Narendra ingkang berbudi bahwa laksana tur ngambek angayomi Darma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami ngreksa harjaning nagri tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha anggung angosi dhateng sanes jumeneng sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kapunggal semanten kawibawan praja awit lamun ta ginunggunga nadyan saratri tarana pedhote nujuri sajaga sang nata kepareng miyos tirangkir mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah waiting kewuh tuhu menika pisanipun satru ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggam ngabuka hamari karo muka lir kunjeming Bantala. Tuh menika pisanipun Sang Wamadya satru ing Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi. Datan ngatun pisanipun satria kembar kemanikan inggih menika Raden Nakula saha Raden Sadewa. Kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja amblabar panyaya samudra datanpa tebi. Maneka pusananing para wadya tinon kadi Pandraing Puspita. Nalika semanten kagiat kadara kasanampi rawuhnya ingkang raka nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangdas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan.
titinan ning pasihakan sono maneka warna Obro banyo kang wirat kanyaring dejo aywaran leraki Laci sireng dadet Wimbo kakantom re Wingge hati uping Samirono Mondoro Paran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Duh, yang murbing rat mugi ambabar napa pajar duh jimat pepundhen kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu ing Ndorowati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng uri paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumangkem ing pabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Jeng Koko Prabu ing Ndorowati. Nyuwun sukma jagat madya linuwih. Inggih Yai inggih. Sakalangkung kacadhong kanthi asta kakalih kapethelaken wonten ing pranaja kalih pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu Ndorowati rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula. Biar padang trawangan raosing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu kula saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pirangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten Koko Prabu Ndorowati saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangersa jagat mas pangestu ora wayah bener jagat Yai. Raden ingkang Raka ing Ndorowati diagung pangaksaminipun Nyai Prabu. Dene semurandat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Nyai Prabu. Lajeng cumadeng dawuh Yai. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi lan menapa wonten ingkang dadosaken dokitaning galih Yai. Mbok bilih saged kawedharing kathah suwai lajeng kula aturi ambabaraken ingkang Raka sampun swedya ngenengaken karna manglungaken jangga mrih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Nyai Prabu. Nanging mbok bilih menika kanggep wadi monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Daturaya rembakan catur netra kaliyan pun
kalian pun Raka Yai Samyaji Koko Prabu ingkang dadosaken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra ingkang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi welakipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remuk sorotipun kados layu Koko Prabu negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur bumi ingkang luh jinawi siti ingkang subur menika temah dayane para kawula ingkang sami manggih mulya tebih saking kasangsayan nanging Koko Prabu ingri kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika dados tintrim Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan panandang mongko malah kebak mongko saperangan ageng para kawula negari Ngamarta menika gesangipun kanthi sarana olah tetanen garap bumi garuluku nandur pari nandur Palawija lan sapanunggalanipun Koko Prabu ingkang dayanipun saged murakabe tumrap bebrayan gung nang Koko Prabu kalenggan menika ora mung tanisa menika sami jerit rereyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak lan ora mung tani nadyan sami nandur nanging sauger wancinipun sami panen temnu gagar wigar urung kababar kepara tanaman malah sami keparak ing umu boten momo kalajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit inggih ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka boten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada kalenggan menika malah murca Koko Prabu Koko Prabu Indrawati menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun ngalian pagebluk menika Koko Prabu kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Koko Prabu Indrawati Anjrenggang Puspita rum kasing samira nomre Sekar gadung kas kadanyo mawe raras etnaning iya jagat Mas Purwaya bener jagat samundang sampun boten badhe karempit sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Nyai sejatosipun ingkang Raka Ndrawati sampun ningu bilih negari Ngamarta kalenggan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan leres pangandikanipun Nyai Prabu Punta bilih icalipun pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu bilih
ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi wala ing Jawata pramila. Kados kula gelak lampah kula daya pinanggih Kyai Prabu Sakadang menika kula inggih namung badhe warta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah. Jeliteng Kresna kakangku. Kepareng aku sumela atur. Ya Werkudara napa? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pangayoman kusiring para Pandhawa. Ratu ingkang waskita lan duwe kadedan ingkang linuwih bebasan wis ngerti sadurunge winarah. Wah, mula kage dawuhna bab ilange Jamus Kalimasada. Lan Kresna kakangku uga duwe pusaka kang aran Kaca Paesan. Wah, kage dibresani Kaca Paesan. Ya Werkudara ya. Sejatinipun Kakang wis nganing Kaca Paesan mungguh ilangi Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono. Kage Wanda. Saiki Jamus Kalimasada nang endi? Werkudara, piye? Bareng pun Kakang ana ing Kaca Paesan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca. Nanging ilang merga didusta, dicolong dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen perwana kanca. Sigra ngraketa nang sesangkana wang sesangka. Koyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mung mangrempak katriku mung mangrempak ing wadya kurada kura reka kiri Pusaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Ya mangkono Yai, dicolong. Sing nyolong sapa kage? Wah, paringa dawuh. Werkudara, pun Kakang tak takon dhisik. Umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa? Lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye Werkudara? Gumantung. Wah, manut Perdata Agung. Apa manut carane Werkudara? Yen nganggo carane Werkudara, umpama malinge bisa tak cekel. Wah, mestine wae banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Yo, mergo wani nyolong Jamus Kalimasada. Wah, monggo ilange Jamus kuwi sing mialari negara Ngamarta ketaman pagebluk tepake para kawula kang padha nandang lara. Tegese maling kuwi wis gawe lelara lan tumrap Werkudara. Wah, ora mawas. Mbok kuwi malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan Werkudara? Yo, lahir batin. Yo, lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang. Ora walang ati. Umpama malinge kuwi isih kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta, tetep tau hukum pati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa kowe ya tegel ngukum pati? Kresna kakangku, lakune hukum negara Ngamarta kuwi nenggone tembung Soma Bedadana Denda. Tegese ora mbau kapine. Wah, dadi senadyan isih kaluwarga dhewe. Yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe. Wah, mesti kudu tak pateni, kudu tak hukum pati.
Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula lan padha ngantung sibuk. Lan aja lan ana ngarepe Nalindra ingkang nedeng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra Werkudara. Werkudara kuwi ngene wong jujur. Wah. Lan tetep nglungguhi berbudi pawalaksana tegese yen iya ya iya yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti cidra tetel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen mangkono. Maning iki mengko mau kecekel bab hukuman tak pasrahke marang Werkudara. Ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Wah, ora usah dadak kesuwen malinge sapa? Inggih kowe Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka. Inggih menika Jamus Kalimasada. Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah tasih anak kula inggih badhe tegel ya Arjuna. Pun Kakang nekseni sing dadi aturmu. Koko Prabu menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra pustaka Jamus Kalimasada Koko Prabu. Yai Punta. Nun sewu, paripaksa kula kedah walaka. Bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu. Wah. Rasaku kaya sinambring gelap. Wah, bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada. Anakku dhewe Abimanyu. Kresna kakangku. Wah, apa kowe ora kleru nggonmu? Dawuh kuwi mengko gegek lehmu nyawang ning kaca paisan kleru. Wah, mengko sing tok sawang kaca paisan werna biru. Wus. Werkudara, kaca paisan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun Kakang iki waskita dadi ora bakal kleru panyawangku. Wah, nanging kok kaya ora ketemu nalar. Abimanyu anakku ki bocah utama bebudene. Ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong atuwa lan gedhe lelabane tumrap negara. Wah, kok ngono iki kepiye? Werkudara. Senadyan mangkono Abimanyu kaya isih kesandangan badan wadak. Lan kulit daging tegese ora bakal bisa wales koina lali salah lan apes. Mula mangsane ya kadunungan murka elinga Yai. Sak becik-becike wong ki mesti ana alane. Sak ala-alane wong kuwi ya mesti ana becike, mesti ana apike uga. Dadi lumrahne Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Gelem colong jupuk. Werkudara kaya ngono kuwi mau Werkudara. Wah, jlabrong. Lehmu mulang anakmu iki piye? Wah, saiki Abimanyu dadi copet. Wah, dadi maling. Kuku Prabu. Kula kapejauna kemawon. Kapejauna kemawon ingkang rayipun Arjuna Kuku Prabu. Kula mboten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula wentah datang anak kula pun Abimanyu monggo. Monggo Kuku Prabu kula aturi. Monggo sepatrem mejahipun Arjuna. Werkudara, piye? Ora kok kowe iki isih nang kene iki kepiye? Wah, bingung. Aku isih durung percaya yen malingi Abimanyu.
Wah, aku kudu kepiye? Aku arep tok dawuh apa? Lho, aku ora dawuh Werkudara. Nanging Kresna iki ngugemi. Ngugemi ucapmu lan aku mau pasrah karo Yayi Sena umpama maninge kecekel bab paukuman nganggo cara hukume Werkudara. Kowe ya wis saguh, mongko saiki wis genah maninge Abimanyu mangkat ora? Wah, ora weh. Nek saguh ya saguh nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyan Werkudara. Malah ora mung Werkudara Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane meneng wae iki ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Prabu prasasat sampun pepes bayu kang tapis inggih awit dawuh paduka bilih calipun Kyai Jimat Pustaka Jamus kalima sada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Nggih Yai inggih. Kula mboten maiben dateng ingkang paduka rasaken nanging kados pundi malih. Kasunyatanipun pancen kados mekaten sampun. Samenika kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon. Malah samangke ingkang Raka Ndwarawati nyuwun pamit Yai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pepajaring lelampahan menika inggih kasinggihan. Kula pasrah dhateng Koko Prabu Ndwarawati nggih. Nggih Yai. Nyuwun pamit madal pasilan inggih sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu.
kepareng njuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu. Mbok bilih lepat diagung pangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai kembar kepiye? Kula suwun nganti saestu Koko Prabu sampun ngantos lajeng anggenipun andang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana wamba karana tumrap kula leres botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Yo Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mangkono badal napa sewakan pun kakang sedya tun kondur ngedaton kang banjur manjing ing datu loya lan munggah ana ing sanggar palanggatan nyuwun pitedah ana ngersaning Hyang Agung. Mrih pajarina lakon iklan ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
mendo lenggah riyen. Yo, Mak. Ya alhamdulillah yo ngaso sedilit. Yo ya sadurunge yo salam se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Pokoknya ngaturaken panun ingkang tanpa upami denipun. Wah. Kula sak kanca sampun ibarat iki wis dipercaya. Arep iki mengko rada mengko sithik ngono wis krampul. Iya ning ya muga-muga ora maaf. Iki sowan ana ngendi iki, Nduk? Iki sowan ana Panggul Kulon Candirjo Semanu. Oh, ning Semanu iki. Iya. Dalem. Nun. Oh. Wah, lah niki mboten enten anune. Wah, nggih pun niku. Bulu Candirjo. Oh, nggih. Kuwi mau ayo. Iya, Mak. Aku ora ngerti sing nulis iki sapa kok? Iya, surat dadi ngopo, Mak. Ya. Yos, mangayu bagya. Dene awake bengi iki wis pinercaya. Supaya nyangik karo nglembuk ning kene iki karo kanca-kanca barang. Bengi iki kanca-kancane beda ya, Mak. Beda. Nek biasane adat saben iki ra nganggo warga laras lah iki terus nyoba ganti. Niki terus kabeh saka nggon Bonang tekan Kenong kae dalang kabeh. Mong lek mayang ya minder. Sing kira suarane apik, sing ngendang trampile ora jamak. Wah, jan elok tenan kok kanca-kancaku kuwi. Iya. Ujupe iki apa, Pak? Iki bengi iki ya kuwi merti dusun utawa rasulan. Nggih, Pak Bu. Nggih. Nah, merti dusun utawa rasulan kuwi mau ya. Mula nduk sing baku ujupe bengi iki apa? Nah, ayo dijupuk intisarine. Hikmah lan tujuane iki ya apa ya? Merga merti dusun utawa rasulan kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake ya. Kuwi wis tinggalane nenek moyang kuwi sing kudu dilestarekake ya, Mak, kaya merti dusun kuwi mau to, Mak. Bener. Dene ujupe kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh ya. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wujud saka panenan tegal, saka gaji kantor, mbuh kuwi saka hasil lele dagang lan sak panunggalane kuwi ya wajib disyukuri ya, Mak. Mula kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang warga ing Bulurejo, Bulu Candirjo. Oh, nggih. Kuwi mau kuwi nggon Bulu Candirjo ya, Mak. Para pepunden lan sanak kadang warga ning Bulurejo kuwi mau Bulu Candirjo kok ya angel banget to iki omonganku to. Mak, mbok kowe iki lunga wae tak omongan wae, Mak. Aja no, sok meng limbuk tok mengko. Iya. Padha wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersani Gusti. Nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu, pinaringan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya ya, Mak. Amin. Mula nduk awake dhewe sak kanca uga wis melu yung-yung melu
nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan iki ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirja pun bener to niki? Yes. Beres. Nggih mugi-mugi muga-muga warga ing Bulu Candirja kuwi mau tekan ngendi? Wongon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Nah, mula Nduk, awake dhewe sak kanca ki ya melu yung-yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ya. Ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirja kene tansah pinaringan bagas waras rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga wastra niring sesakit brastaweri para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandul rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun warga ing Bulu Candirja kene ya Mak iki ujube wis diaturake saiki mung kari adegan ketawa ketiwi yo adegan hiburan mongko nek nggawa kanca-kancaku iki mengko wah nek anggere menyura ngono wis ana sing ngedep ana mik telu kok didep dhewe ayo iya bengi iki barang ki ana bintang tamune Nduk ana bintang tamune bintang tamune bengi iki ana Mbak to ana Dik Lintang ana Dedek Lintang Kairo karo mau sore ya wis dipucuki lah iki miskome nang nggon kene iki kepiye Mak lah dek kapan kae lak WA aku Mas nginjang nek mucuki niku pripun ya aku yo ini ya ngaten nika oh nggih Mas ya persiapanipun pripun lah kok tekan kene iki jebul miskomunikasi aku kan muni lakone nginjang sesuk napa Mas tak jawab wahyu katentrem-treman drem aku mau wahyu katentreman yo lah jebul tekan kene iki mau Dik Mirza Kairomo kuwi jebul pengene jejer sing jejer mengko Mbak apa jenenge sing jejer mengko Mirza lah terus neruske aku tekan rampung oh ngono heeh alah kuwi jenenge wis komunikasi tak kira ki ya mucuki terus Dik Mirza mengko munggah sak lakon ngono kae nganti bubar aketang sak jam 2 jam ngono kuwi iya Pak jebul arep mucuki nggon apa jenenge mau jejer pisan iya ora dadi ngopo Mak ora apa-apa malah gayeng kok iki mau seneng aku nonton Dik Mirza jan sak cengkok-cengkok iki padha karo pakmu sapa walah iya iso plek cengkoke iya aku ki sok wedi nek sok ditekon-tekoni karo Dik Mirza kuwi lah kok piye to Mak lah aku ki yo ngilmuku ki yo cupet kok yo ditekon Mas nek ngaten iki pripun waduh kukur-kukur sirah lek ku males WA ki karo kukur-kukur sirah engko suwi-suwi rambutku putih kabeh iki nek mikir terus aku ki iya wis yo Mak ayo yo ono bintang tamune yo gek di jumeneng ae arep dijumenengke apa ora ya lah ya kudu jumenengno ya wis pirang-pirang sasi ya pirang-pirang dina tekane sesasi ora tau kepethuk iya kok terus
bengi iki ketemu meneh ya. Wis dijumenengake. Ngagem spote derek kanca-kanca pun monggo. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Wah, jan suwe ora ketemu ki. Iya, Nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Alhamdulillah, Mas, sekarang Alhamdulillah. dipertemukan lagi. Nggih, dipertemukan Soan lagi. datang Bulu, Iya. Bulu, Iya, Bulu. Candi Rejo Semanu. Semanu, Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, remen Nggih. sangat Mas Gading. Nggih, derek Penontonnya mangayu luar bagyo. biasa. Luar biasa, jan. Sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Dalu. Ya. Alhamdulillah tasik kompak dereng ngantuk sedanten nggih Pak Bu. Dereng. Dereng. Bapak ingkang sarungan ungu niki semangat nggih Pak nggih. Pon ngopi Nggih. wau. Pon berarti mengke ningali ngantos jam 7 mengke nggih. Nggih, Bajan. Semangat ya, Kok jam 7 toh? Masya Allah. Kok jam 7 toh? Iya ora apa-apa. Kok jam setengah rolas? Lah kan saking hei. Jam setengah rolas. Saking semangatnya nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah acaranya rasul nggih mriki nggih. Nggih, Artine. rasul merti Niku dusun to rasulan. Merti dusun. Nggih. Bersih desa bersih dusun ngoten niku nggih Mas. Nggih. Nggih. Matur menika. Didoakan buat sedaya warga Bulu, Candirejo. Semanu. Bener toh tapi Mas. Ya ya? bener, Bener Bulu nggih, Pak, Candirejo nggih. Semanu. Enggak ya toh cuma itu toh Mas. Mboten. Wo tak sampluk lho kowe madu. Piye Mas? Tak cutat Piye? tuh teh bareng. Tak cutat. Kayak Ora, wedi ya. tibake ya Mas. Enggak, Kan ya kan. gagah gede dhuwur Gagah. tibake ya wedi. Heeh. Gagah. Oh, kene bareng-bareng karo kanca-kanca sing isih nom-nom ngene iki wah lambene wis rasa ditata kabeh. Waton do celekop-celekop ngono kae. Iya. Iya. Didoakan Mas Nggih. Gading, semoga warga Bulu Candirejo pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah hutang gendang lunas utange nggih Pak Bu. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Woi. Astagfirullahaladzim. Ya. Apa iki mau? Ya Allah kan mau ki jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Ah wedi ya. Wah, jalane aku kok tekan kene gek kepiye. Gimana ini? Alah kok engko nek panggung sing jeblok kene aku dadak ngene iki tenan. Aman apa ora iki? Aman ora? Aman apa ora iki? Kok nek tekan nggon kene aku dadak ngene iki. Lanjut. Dadak menek tebok. Sik dibenane sik iki. Aku Eh. ditelan iki sampe. Oh, oh. Samene. Waduh. Dadak ndelik aku. Pak ngatos-ngatos ya Pak. Nggih, atos-atos mungkin Mungkin tak. jenengan keblekan lho Pak mungkin Pak. Lek teng ngisor-ngisor. Tenang ya Pak nggih. Kowe nek kowe ubah ambrol meneh kowe wis nang ngono wae. Hati-hati ki nasibe sing ngendang kuwi lho mesake Mas. Mbane wajah pasrah lho to Mas sampean ki. Wah, kayak iki opo-opo pasrah kok, Dik. Nek kae. Nah iya. Nggih. Aman ya ini ya. Aku mau menengah ini. Wedi tapi. Minggir wae nggih, Pak. Nggih. Ampun minggir-minggir nek mliku malah bles ngono malah. Mriki mawon. Sing tengah. Iya, dibenakne dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medhun saka dhuwur wesi truk. Hati-hati lho kowe, Dan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi. Mugi mboten roboh malih. Nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles.
Nggih. Mbok menawa Jadi golekne Kanjel. Kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Agem. Pokok berdoa yang terbaik ya Mas. Nggih, berdoa Pancen yang aku sing terbaik. ndredeg tapi ya. Pripun? Ndredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, pras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih. pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kata Ah, nggih. panjenengan. Nggih. Semoga mugi-mugi muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketampa di Amin. masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading ya Amin, Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti iki. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen Pripun Mas? jan Minta swantene koreksinya. iki jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lagi Jos tenan. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke Panjenengan nggih. juga, Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin, amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Siap, Siap. siap nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki derek mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka apa kok? Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku iki. Sudah masuk notifnya. Nggih, sampun kula Oke. telekane. Dibuka dulu napa gimana? Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas? Duwe to? Sinyale iki Nyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. Di WA wis mlebu nanti. Ora ana. Mboten enten iku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sik mlebet kok niki. Dalam? Tuh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.